Le, sok mben le awakmu dewasa, pake pesen le galengan sing sebelah kene aja didol ya le ya. Terus sawah sing sebelah kene aja didol ya le. Yo Pak Terus omah sing apik sing nek kono kae ya aja didol ya le ya. Aja didol pesen pake ngono. Terus tanah sing sebelah ya padha aja didol ya le ya. Loh, ngapa kabeh-kabeh karo untuk didol, Pak? Wis pokoke ora usah didol kabeh le. Intine apa mau sing tak omong kabeh iku ora weke dhewe le, weke wong. Mane Pak Edan ya.